Nek ndas edan aku. Iya iya. Taunana widana nadan dewa mudhun ana ing jagat dadi pepalange Bagong. Rawe-rawe tatat. Tra. Rawe rawe tat. Tarantas malang-malang tak puting puting putung putung. Tetep bakal tak lakoni. Lho, kowe nantang karo Baladewa. Apa kira-kira wani karo Baladewa? Oke, oke. Perkara wani dan ora iki, Tru. Wani karo ora iki kowe. Oh, aku kok piye kuwi? Aku wis nganu wis guluku wis lara ya, Tru. Nganggo bengok-bengok ngerti kowe. Lho ta. Ora dirokoki ra ilang iki. Oh. Njaluk, njaluk-njaluk ora. Kari loro engko nggo wong nggo nek ngumule. Oh iya. Wah, ngirit banget iki. Wonten dawuh, kowe iki wong tuwa apa bocah? Nun nggih tiyang sepuh. Nek wong tuwa lemu ngabdiane negara Ngamarta ki wis suwe apa durung? Walah wis ora iso diitung, Den. Lek kula ngabdi niku wiwit Ndara Pandhawa isih cilik, ngantos Ndara Pandhawa saniki pun dewasa kula ngabdi Ndara Pandhawa. Mestine kowe ngerti tata krama. Ah mestine ngertos. Kena ngapa kowe sowan ratu ora laku dodok? Malah Yayi Prabu Darma Kusuma mbok jak salaman iki ambek ratu iki kancamu apa piye? Nah kuwi gong masalahe nang kono kuwi. Wong nek ora ngerti tata krama iki kaya ngono kuwi. Terus niki pripun? Nek pun kebacut kula ajak salaman pripun? Kudune kowe ngerti tata krama. Dienggo patuladan para kawula liyane mbok menawa sowan marang Nalendra. Sowan Nalendra ki eneng tata kramane, eneng unggah-ungguhe, laku dodok nyembah. Arep dikaya ngapa? Kuwi Nalendra ingkang mangreh para kawula sanegara Ngamarta. Kuwi sesembahmu, kuwi junjunganmu. Oh nggih, nyuwun ngapunten nek wonten lepate. Sesune ora dibaleni? Mboten. Kapok kowe. Mau rasah melu malah aman kok. Saiki melu dukani Ndara Baladewa. Kosek terus aja ngono. Sinuwun Mandura ki duka terus aku muni nyuwun pangapunten ki maksudku wis ben gek lerem. Ning nek aku kon mangsuli dadi geger iki engko. Dadi geger mergane. Lho, dasarku ana. Dasarmu apa? Sinuwun Darma Kusuma tak jak salaman ki ora gerah penggalihe, ora lara atine. Kok iso? Nuwun sewu sinuwun. Apa Bagong? Kula nyuwun ngapunten wau kula ming salaman. Ora dadi ngopo. Do krungu ora kowe? Ha. Iki nek tak teruske rame lho iki. Ning mergo aku ngajani karo Sunan Prabu Mandura, aku wegah teruske. Wis perkara dikethok semene. Wong sing tak jak salaman kowe meneng wae, ora nesu kok. Wong kono-kono geger iki jane nuwun sewu, dheweke iki statuse apa ning Ngamarta? Gong wis wis. Wis, wis. Kowe kok sing marai? Iya ning aku wis, aku wis. Wis aku ora takon meneh. Dhek iki ya daya, aku ya daya, padha-padha entuk wedang segelas. Ngono lho. Tur panjenengane iki Nalendra liyan praja. Iki bosku, iki juraganku, saben dina tak mong, saben dina tak tutke. Wong dhek tak jak salamane ora masalah kok wong kono-kono geger. Kuwi lho sing tak ora tepati tak senengi. Dheweke ora ngerti piye to kedekatanku selama ini. Selama ini. Hah? Selama ini. Kuwalik, kuwalik. Selama ini karo Sunan Prabu Darma Kusuma. Nggih Den nggih. Iya Bagong. Sapa sing meteki sukune nek kesel? Oh. Asu, aku. Piye? Wong ora ngerti dume aku salaman kok ora. Iki lho, ratu sing ora tau kepengin disembahi kaya ngene iki. Mergo dheke sadar. Sang Prabu Darma Kusuma. Sang Prabu kuwi artinya pelayan. Dadi dheke sadar dadi ratu kuwi ora dadi sesembahan ning nglayani karo masyarakat. Ngono kuwi sing apik. Jejak salaman masyarakate ora masalah. Apa dume dadi ratu kudu disembah-sembah, kudu didolaku dodoki. Nek Sunan Darma Kusuma sipate ora ngono. Nggih sinuwun nggih. Iya. Ah. Oh, wis. Koko Prabu, nggih. Sampun to. Panjenengan menika ya senengane gawe perkara. Wong nyembah ya ora apa-apa, ora ya ora apa-apa kok panjenengan menika geger. Lho, sirku ki ming jejege marang pernatan hukum negara Ngamarta aja nganti kawula liyane padha melu-melu. Nek kawula liyane do nyembah mboten napa-napa, kula niku mergo saking cedhake kok. Dadi ora masalah. Ya wis, ya ora perkara ya wis aku ming takon kok. Ora usah getak-getak. Omongan alone iso. Nek ora dadi perkara ya wis, ngono penak ora pocah. Omongan seru iki marai tensine munggah. Kuwi sing marai do ora rukun ki omongane do seru-seru ngono kuwi. Lembah manah andhap asor kuwi sandangane wong Jawa. Nun injih, oh injih. Oh mboten. Ngono kuwi apik, sing diwangsuli ya kepenak, sing nampa pangandikan ya ora bakal runtik atine urung-urung kok. Ha iya, ora apa-apa. Ngono sing dak omong mesti nesu. Monggo katuran dahar sak-sak wontenipun. Ayo kono, tok gelak kono. Ayo ora penak. Koko Prabu, nggih. Nadyan namung seklimah nanging lebet lho aturipun Bagong menika. Jero ayo. Ora jero ora main. Petro, dalem slamet. Wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong. Nun, slamet tekamu. Mantenipun Ndara Werkudara wilujeng. Yo, penakno. Sampun mboten kirang kepenak. Lho, kata-kata ngene rak ketok nek cedhak to, Tru. Heeh. Slamet lho, slamet. Kono pangkate dhuwur lho. Senopati lho. Senopati Ngamarta iso Ndara Werkudara lho. Nek karo awake dhewe ming slamet, Gong, slamet. Ora dadak Bagong sak tekamu tanpa kanyono-nyono. Kowe padha slamet niring sambikala. Ora perlu aku tegese malah kokean kata-kata ning ora masuk. Ha iya. Ya wis bener. Penano lungguhmu Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Yo. Ponokawan Petruk Raharja, pangestunipun Ndara Janaka wilujeng. Bagong slamet. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk. Iya ya tak tampa prayogakno. Nun inggih. Nun inggih. Petruk Bagong padha Raharja, Bagong Petruk padha Raharja. Kowe sik aku sik, Gong. Kae kon tertib le nimbali kae. Kon tertib piye? Sing ngarep kok Petruk Bagong, sing mburi kok Petruk Bagong. Engko nek le sing nyauri bareng, ayo. Petruk Bagong padha Raharja. Nah, kowe sik, Truk. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Kembar, bekti kula katur. Iya iya. Pangestuku tampanono. Iya iya pangestuku tampanono. Petruk dalem sinun. Eneng apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan. Kembar munjuk atur sanipun Sinun Prabu Darma Kusuma lepat diagung pangaksami. Iya iya Petruk ora dadi ngopo. Mura gage matura. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu utusan nglawan sira? Nun inggih. Ya gene utusan apa? Bapak menika nuwun sewu. Kula tak nirokke suarane bapak, ampun nganti ana tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Undhak ing pawarta sudaning titipan kuwi piye? Upamane undhak ing pawarta, undhak ing pawarta upamane jaman sakmangke menika sampun lembrah. Kidul desa ana ula gedene sak jempol, mengke tekan tengah desa ana kabar ana ula gedane sak lengen. Mengke tekan lor desa wis ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalian kasunyatan menika mboten sami utawi jaman sakmangke dipun sebat hok. Kirik, kirik dengkulmu kuwi. Hok iki kabar ora nyata, kabar ora nyata. Sudaning titipan, sudaning titipan menika malah sampun dados adat budayanipun kula lan panjenengan. Tegese piye? Saka dhuwur grojog-grojog tekan ngisor tetes. Menika sampun kelampah wonten pundi papan. Ning sak saged-saged dipun icali. Iya. Mula napa sing dingendikake bapak ajeng kula aturke kanthi waloka terwaca mboten ajeng kula tambahi, mboten ajeng kula suda. Bapakmu kena ngapa, Petruk? Bapak menika sampun wonten setunggal candra menika kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Longok-longok wonten ngajeng griya, tenguk-tenguk ora mobah, ora musik, mboten siram, mboten nendra utawi sare, ming tetenguk wonten ngajeng griya. Pendak-pendak dicaosi daharan mboten didahar, dicaosi unjukan mboten diunjuk. Mung tenger-tenger kaya wong nuwun sewu, kaya wong arep lali pikiran nika. Kaya wong ajeng stres. Hakanan sing kaya ngoten niku ndadekake kuwatir ing Petruk Gareng kalih Bagong. Tumuli kula ngejak kakang kula Gareng, yo reng yo bapak disowani, yo gong yo. Wong telu sarujuk sowan ngersanipun bapak terus nyuwun prisa kalian bapak, Pak, eneng apa? Bapak kok sedih iki jane mikir apa, menggalih apa? Nek bapak kuwi duwe pepinginan ngendika karo anak-anak. Mergo wong urip iki cakra manggilingan, Pak. Nek bocah-bocah biyen isih cilik tok dulang, tok gula wentah, Tok ajari omong, tok tetah supaya iso mlaku lan mlayu. Lah saiki bapak ki wis sepuh dadi tanggungane anak. Nek anak wis do mentas kabeh. Mula nek bapak duwe pepinginan kuwi, bapak paringa dawuh pengin apa, kersane piye, mengko anak-anak sing budidaya nyukupi sapa apa sing dikeparengake dening bapak. Bener Petuk? Nggih. Ha, bibar menika bapak menika terus klekel-klekel unjal ambegan njupuk rokok. Terus bareng niku paring pangandikan kalih Petro. Ngene ya, Le. Jane aku meneng wae iki aku ora ora mikir kowe, jane aku meneng wae iki aku ora mikir kulawarga, aku ora meneng wae iki aku ora mikir apa-apa. Ning aku mikir marang kahananku. Lho kahanan bapak sing pripun? Aku ki mbiyen nek gelem dadi dewa wis dadi dewa. Ning gandeng aku ki gandrung marang karukunan, gandrung marang katentreman, gandrung marang kamanunggalan, mula aku trima dadi pamong. Momong para satriya ngatetken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit saka Sang Marting jagat Prabu Rama Wijaya tak mong wis paripurna. Terus aku momong ya kuwi mbah-mbahne para Pandhawa. Nganti tekan para Pandhawa iki sing paling suwe tak mong, sing paling suwe nampa pangudangku kuwi para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Kula nuwun sewu. Pandhawa ki satria ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nganti Pandhawa entuk negara Ngamarta, aku melu mukti ngawibawa melu dandan-dandan negara Ngamarta. Ngamarta kuwi mbiyen negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, manunggal tetunggalan. Kerukunane kebak ana ing negara Ngamarta wekasan disebut negara ingkang gemah ripah loh jinawi, karta, tata, tur raharja. Iya Petruk, nggih. Ning jaman saniki kok wis beda. Semar niku susah, aku susah, Truk. Nen ndi-ndi wis ora ana kerukunan, nen ndi-ndi wis ora ana katentreman, nen ndi-ndi wis ora ana kamanunggalan, kabeh mung bujung marang karep pribadine. Mongko mentala ngidak-idak sanak sedulur, ngidak-idak tangga teparo, ngidak-idak kanca rowange perkara bab ingkang sepele. Malah kepara akeh-akeh mung perkara dhuwit ewon wae nganti mentala ngilangke nyawane sanak kadang sedulur. Lah kaya ngono kuwi ndadekake prihatin atiku. Mula Ngamarta ora tentrem, nen ndi-ndi regejegan, nen ndi-ndi padha benthak sirah, nen ndi-ndi padha tukar padu merga perkara bab ingkang sepele. Kahanan Ngamarta ning kaya ngene iki nek tak nengke wae ora nganti sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, Ngamarta ki bakal rubuh, remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta rusak, sing dicucuh sapa? Semar. Sing dilumputke sapa? Semar. Mula iki dadi tanggung jawabku. Ngamarta pengen tak pulihke meneh. Ngamarta kepengin tak balekke meneh dadi negara ingkang kebak karukunan, kebak katentreman. Kawulane padha urip matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ora nyawang bedaning panembah, ora nyawang bedaning kulit, ora nyawang bedaning tata basa, ning kabeh tetep manunggal tetunggalan sayuk rukun ngangkat negara Ngamarta. Niku karepe bapak. Mula aku pengen bangun kayangan. Lah bareng bapak ngendika kaya ngoten niku kula kaget. Bapak ki wong sekeng, bapak ki wong ra duwe kok arep bangun kayangan ki mengko gek-gek njaluk bantuane anak-anak. Monggo uripe anak-anak ya ora urung pernah kok jaluki bantuan bapak ki mak rekoso to malah. Ning sadurunge kula matur bapak wis ngendika, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan ki ora kok papan sing magrong-magrong. Dumadi saka jamrut hergeni mutiara mas kencana ora. Ning aku bangun kayangan iki kepengin bangun papan sing uripe para titah mau embane kaya eneng kayangan. Kayangan iki kebak ing karukunan, kayangan iki kebak ing kamanunggalan, kayangan iki kebak tresna asih marang sak pepadane, kayangan iki ora ana rasa diya dineya, ora ana sara rasa memungsuhan, anane mung tetunggalan nyawiji. Tunggal tekad, tunggal sedya lan tunggal karsa. Menika gesang wonten ing kayangan. Lah aku pengen mujudake negara Ngamarta ki kawulane uripe kaya ngono kuwi, embane ana ing kayangan. Kula terus mathuk, Gareng ya cocok, Bagong ya gathuk. Lah terus pripun, Pak? Nek pancen pun niat kaya ngoten, syarate pripun, sranane pripun? Kowe tak kongkon. Aturana Pandhawa lenggah ing negara Ngamarta anu Karang Kadempel. Aturana Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Kok Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel wigatose napa, Pak? Truk. Kawula iki ora butuh dibiyuki Barana Picis. Kawula iki ora butuh dibiyuki apa-apa, diwenehi derajat pangkat. Ning kawula iki butuh dicaketi rasane, butuh dikaruhke atine karo para pengarepe. Nek Pandhawa ki tansah cedhak karo para kawulane, ora mapan ana ing kutha Goro Karang Pradesan, nadyan ana ing pareden, ana ing pagunungan, dicedhaki rasane, ditanting atine, karepmu piye, sirmu ngopo, ayo to, tak tampa apa kambang gresahmu para kawula, niku kawula bakal percaya karo pengarepe. Nek pengarepe kaya ngoten niku kawula bakal sengkut gumregut bangun praja, bangun negara, mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngoten. Mila sowan kula sinipun Prabu Darma Kusuma menika ujuping manah kula namung ngestu padha dawuhing Bapak Semar keparenga sinuwun Prabu sak kadang kadeyan kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada ngrancakaken wewangunanipun Kyai Semar Badranaya anggenipun kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta mriku supados mujudaken kawula ingkang adil makmur warata tias bagya mulya ayom ayem tentrem mboten wonten menapa-menapa. Cekap semanten atur kula, kula kunduraken dhateng Pranatacara matur sembah nuwun. Pranatacarane sapa itu? Ah ora ono, aku ya ming mbangane keturahan omongan, omong aku ning pikiran ki turahe wis ngono kuwi kok. Petro dalem apa ingkang dadi penjangkane bapakmu kuwi luhur? Nggih, kula dhewe ya kula niku purun diutus teng Amarta mergo kula pikir gayane bapak niku apik kok. Iya pancen bener Ponokawan. Nggih. Ning gandeng Pandhawa kuwi 5 cacahe. Nggih. Aku tak taren karo Werkudara Janaka lawan kembar dhisik. Oh, menika langkung prayogi. Mergi menapa-menapa niku dadi pun rembak. Apa-apa menika dadi pun rembak. Sampun ngantos mutusaken sawenehing bab menika namung panjenengan tok, mengke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Ponokawan iya. Werkudara nggih. Piye Dimas sira wis midhanget aturi Petruk? Miturut Dimas Werkudara piye? Wah, Petruk. Nun. Gegayuhane bapakmu kuwi apik lan becik lan luhur. Mula kandha karo bapakmu yen pancen butuhake prabeya aja saka bapakmu. Ning bapakmu ndak aturi supaya nawu bondo Jodipati ora bakal wegah lan ora bakal aku mingkuh. Aku ikhlas lahir batin. Matur sembah nuwun Petruk. Apa yang dikarepake bapakmu matur marang Janaka mesti tak wujudi Petruk. Waton kasembadan gegayuhane bapakmu matur sembah nuwun Petruk. Apa yang didhawuhake bapakmu aku sago. Petruk apa yang dikendikake bapakmu aku bakal tumandang karya. Aku sago Petruk. Ah, matur sembah nuwun. Ki lho Gong kaya ngene iki lho. Wong ki nek pakartine apik tumindake becik, balesane ya mesti apik. Berarti sinuwun ndara-ndara Pandhawa ki ora lali karo lalabuhane bapak ya, Truk. Ora. Nyatane apa sing dikersake bapak, ndara-ndara Pandhawa langsung nyaguhi kaya ngene ora. Tentrem to. Awak dhewe dikongkon ya ora kangelan, awak dhewe tekan kene ya ora kersa. Ngerti-ngerti kondur bareng karo para Pandhawa. Petruk dalem nanging ewuh kaya pangrasaku. Lho sebabe sira ngerti dhewe Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Iki uga bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Lho lho lho. Nuwun sewu. Sira Ndarawati rawuh niku ajeng nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada. Iya Petruk. Nuwun sewu kagem napa? Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane waluya nirmala jati jati temah mulya yen to tinumbalan pustaka Jamus miyang jimat Kelima Sada. Mula rawuhing Koko Prabu iki nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada kinarya tumbal wadaling negara Petruk. We e e e. Nuwun sewu lho Den, nuwun sewu. Pustaka Jamus Kelima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Kelima Sada menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi panjenengan Sinuwun Prabu Darma Kusuma menika koncatan pustaka Jamus Kelima Sada menika nuwun sewu. Menika badhe apes kekiyatanipun wong sing ora seneng karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, menika damel cintrakanipun Pandhawa, damel pejahing para Pandhawa, bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Lho nuwun sewu. Sakniki pustaka Jamus Kelima Sada menika namung kinarya tumbal. Sing jeneng dienggo tumbal menika nuwun sewu apik-apike ming dipendhem. Niku ateges pusaka ora bali meneh marang Praja Ngamarta. Ateges Pandhawa kecalan pusaka, pustaka Jamus Lima Sada. Menika dipun penggalih. Ning nek panjenengan maringaken dhateng Petruk, kula wis matur. Pustaka Jamus Lima Sada mboten pisah kan para Pandhawa amargi ndara-ndara kula Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, tegese pusaka aman. Tur sedaya menika gumantung dhateng panjenengan. Wong ingkang dados Nalindra menika Sinun Prabu Darma Kusuma, panjenengan dados Nalindra nggih kula sumanggaaken anggenipun badhe paring purba wasesa. Paring Sinuwun Ndarawati kula ya kudu nampa, upama panjenengan milih dipun nas beta dening Petruk sareng kaliyan para Pandhawa, Sinuwun Ndarawati kudune nampa. Menika sepisan. Iya Petruk. Kula nuwun sewu. Kok kula kaya ora percaya ya nek Ndarawati ketamen pegebluk. Petruk nyatane mengkono. Mangke riyin, mangke riyin. Merga saking perkara niku kudu dionceki, digelar lan digulung, diteliti aja nganti buntung tembe mburine. Lire piye dene sira matur kaya mengkono? Dasar kula wonten. Dasarmu apa Petruk? Nuwun sewu. Ngendikane para pinter, ngendikane para sepuh, ngendikane para ulah agama, sing jeneng pegebluk tumama wonten sadengah papan menika ateges menika Gusti ingkang peparing. Mergi papan menika sampun boten saged dipun dandosi, ya papane, ya menungsane, menungsane ora gelem manembah, menungsane ora gelem tumindak apik, menungsane tansah tumindak ala, menungsane tansah tumindak angkara. Mila papan menika tumuli dipun paringi pegebluk dening sing gawe jagat. Merga menika mujudaken hukumane sing gawe urip tumrap papan menika. Nika naminipun pagebluk. Iya Petruk. Lah saniki nuwun sewu. Sing marai kula ora percaya, sing marai kula tidha-tidha. Negara liyane ora ketaman pegebluk kok negara Ndrawati ketaman pegebluk. Pegebluk ora bakal pilih papan. Leres. Nek sing dadi ratu niku ratu lumrah. Ning nuwun sewu sing dadi ratu menika Nalendra sing ketitisan dewa. Mongko titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Wisnu niku anake Bathara Guru. Negara sing ketunggon Bathara Wisnu ketaman pegebluk niku kula nuwun sewu. Niku ora aneh to? Aneh. Merga upama ketaman kepegebluk niku ya saora-orane negara Ngastina. Ngastina niku ratune jahat, nayakane jahat, punggawane padha elek. Kawulane ya pakartine sak isoring dramaan. Niku nek ketaman pegebluk niku wong sing krungu memper merga ratune watake angkara. Ning upama Ndarawati niku kondang ketaman pegebluk nika sing do teng angkringan nika do mempertanyakan. Lho kok iso? Padahal sing dadi ratu niku titising Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok iso? Mesti kata-kata kok iso niku mesti tukul teng pundi-pundi papan. Mokal. Lah kok iso karo mokal niku bakale tekan pundi-pundi. Ngoten. Mula kula nuwun sewu. Perkawis menika kedah dipun pitang kanthi ingkang langkung prayogi. Mangke mendak boten sae kedadosanipun. Ingkang salajengipun kula nuwun sewu. Titising dewa dadi ratu ketaman pegebluk angka kalih nuwun sewu lho sinuwun. Sakmenika kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho nuwun sewu lho. Ketoke runtang-runtung saben dina ning mentala nyilakake, ketoke gulang-gulung saben dina ning mentala nyuduk saka mburi. Mula kudu prayitna sing ati-ati. Kudu prayitna sing ati-ati. Nuwun sewu. Arpa Sinuwun Ndarawati menika pendak dinten kumpul kaliyan para Pandhawa ning kula nyuwun pangapunten sing jeneng menungsa menika kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike menungsa ana eleke, saelek-eleke menungsa eneng apike. Mula nek jroning sampeyan diapiki prayitna bab eleke sinuwun. Maning jajaran ajkertane bawana iblis lanat. Petruk. Petruk Andombolo. Wonten dawuh sinuwun. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Ing atase kowe menungsa, ing atase kowe iki kawula, ing atase kowe iki batur. Lah kok drangap-drangap ucapan kersane Kyai Prabu Darma Kusuma. Malah aku ngerti. Cetha nggonmu matur marang kersane Kyai Prabu Darma Kusuma, kowe ngias karo Ratu Ndorowati. Kowe ngias karo Kyai Prabu Ndorowati. Gong, Ana sing nesu e. Ha piye wani ra kowe? Ayo iki ratu aku ming kawula. Ora masalah derajat lo pangkat, Truk. Ming gemantung wani apa ora nek cara aku ngono. Kowe kok mikir masalah derajat pangkat to? Derajat pangkat ki ming sandangan to. Kowe karo Sinuwun Baladewa ki di mata Tuhan itu sama. Ora ana bedane ngono. Dadi nek kowe wani, dasarmu bener, ora masalah. Ora kualat ya. Kualat ki panganan apa? Wong jeneng kok ngono dadak kualat. Nek ana kualate, ah sanggane, sanggane. Rasa wedi, ayo waneni ya. Ya, mau wis ngunek-unekke aku wis sore mau. Aku dunekke wong ora tata krama, dunekke wong ora ngerti unggah-ungguh. Ya, kowe diwangsuli. Ya. Nek nesu tenan, tandangane. Waduh. Wani apa kowe? Mbok menawa. Mbok menawa dengkulmu, mbok menawa ora. Aku gak angger kowe wani, aku wani, angger kowe ora wani, aku ora wani, aku melu-melu kok wonge. Oh iya. Guys, langsung lho. Ya. Nun sewu sinuwun. Panjenengan kok duka-duka kali kula. Mesthine aku nesu karo kowe. Kowe ora ngerti tata krama, kowe ora ngerti unggah-ungguh, kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe mung kere gedibal. Kowe sowan negara Ngamarta. Kowe butuh pustaka jamus jimat kimpa satu ora sang elek-elek karo Kyai Prabu Ndorowati. Padha-padha mbutuhke sing diwenang Kyai Prabu Darma Kusuma. Arep diparingke Sinuwun Prabu Ndorowati ya apik, diwenehke kowe ya apik. Lah nggih, niku adile teng riku niku. Terus kula tak takon, sampean kok muring-muring niku sampean muring-muring perkara apa? Hah? Muring-muring perkara apa? Muring-muring perkara apa, Bol? Lho. Bol sapa? Baladewa kowe. Hah? Wangsulan kowe. Wong muring-muring ki kena, nesu ora masalah, ning ana masalahe. Ora waton ngegas. Ha kene iku lino getaki wong emang digetaki ya, Truk. Heeh. Ora wedi. Kula tak takon sampean muring-muring perkara apa? Aku tak takon karo kowe. Kyai Prabu Ndorowati ki sapa? Lho. Kyai Prabu Sinuwun Prabu Ndorowati ya Sinuwun Prabu Kresna. Lah iya kuwi apa? Lho, titah wong. Kersane pripun? Goblok. Karo aku iki apaku? Lah iki Gong. Kuwi sontekke wae kuwi ketoke arep edan kuwi, Truk. Kok arep edan kuwi? Karo adine dhewe kok dadak takon wong liya. Wis nek ora arep ora eling ora kelakon to. Ya digoneng Dasmaskes. Dasmaskes ki apa? Kuwi lho sing nggo mriksa kuwi lho Puskesmas. Pus meong, pus meong, pus meong. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lah nggih ngertos. Lah kok wani ngomong-omong Kyai Prabu Ndorowati? Lek kula ngomong-omong teng pundi? Kowe ngonekke Kyai Prabu Ndorowati ki panjalmane mungsuh. Omongan kaya ngeten niku ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sinuwun Prabu Ndorowati menika panjalmane mungsuh. Kowe matur. Kowe matur. Nggih. Iya nek iki Kyai Prabu Ndorowati tenan. Nek panjalmane mungsuh, kedung jero iso dijajaki. Atine menungso sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunekke yen to Kyai Prabu Ndorowati ki panjalmane mungsuh ning mbok ubeng-ubengke ukaramu. Ya apa ora? Aku tanggap, aku ngerti. Nuwun sewu. Kula mboten niat kaya ngoten niku. Ning kula mengelekke Sinuwun Prabu Darma Kusuma kudu eling, kudu awas. Sampun ngantos Sinuwun Prabu Darma Kusuma menika nuwun sewu kejeglong dhateng kelampahan ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Kula nuwun sewu kula namung matur mekaten menika. Lah tegese kaya ngono kuwi kuwi cubriya Kyai Prabu Ndorowati. Perkara cubriya menika hak kula. Wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Hak kula. Ngoten. Kula cubriya karo sampean mboten napa-napa. Kula cubriya kali niki mboten napa-napa. Sampean cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampean. Aja dibondo kamardikan ati kula. Ngoten lho. Ha kaya ngono kok njur ra entuk. Dumeh sampean ratu kok kula kawula ora entuk cubriya karo ratu. Entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Ha mikir kowe. Ora waton iso omong kowe. Ya, Truk. Heeh, kakangku e. Insinyur ya, Truk. Ora no. Ora apa? Ora. Aku nek sekolah kae ngopo? Neng pasar. Edan kowe iki tak kira nek sekane fakultas e. Ayo neng pasar fakultas. Oh. Saiki ngene. Saiki ngene, Petro. Pripun? Kula manut karo sampean. Kowe saiki tak jaluk bali. Lho, nun sewu, kula sowan menika mboten Sinuwun Prabu Baladewa sing kula sowani. Ning kula sowan Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Mila kula dawuh perintahing Sinuwun Prabu Darma Kusuma kula badhe ngestokaken dawuh ning nuwun sewu bebasanipun sak keranjang koplak pangendika sampean mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nuwun sewu panjenengan mboten duwe wewenang tumrap negari Ngamarta. Edian. Wah, dalah. Malah wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Nuwun sewu kula mboten wani. Kowe bali. Bali kowe kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu wong melarat, kon ngilo karo cengele. Arep bangun kayangan ki sing nggo ragat cengele bapakmu ki apa piye? Gong, Bapak dunekke. Ngene piye? Bapakmu kae sing nggo ragat cengele apa piye? Ngono kuwi, Gong. Kowe nesu ora? Ora. Lho. Mbok nesu. Sing bapake sapa? Bapak Semar. Babe Semar. Waduh. Heeh. Dunekke piye? Dunekke bapakmu ki kon ngilo karo cengele, ngilo karo gicoke. Arep bangun kayangan iki bapakmu sing nggo ragat cengele. Sing muni ngono ya, Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Heeh. Truk, minggir. Mundur. Ya. Kowe iki piye to? Hah? Kowe iki ngopo nglakon aku mundur? Hah apa? Aku kok tengok kene iki apa? Aku ya mundur. Aku mundur apa? Wedi. Wong mau jarane kaya menang, Tru. Tenang, tenang. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos ya. Lho. Bagong iki. Heeh. Ngopo dadak diganti kowe? Lho, Petro kesel kok. Aku sing kudu ganti karo sampeyan. Sampeyan muni piye? Mang baleni. Sampeyan ngendika napa? Mang baleni. Lho, kowe malah ngrek ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngurmati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggep aku ki apa, Paran? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin dibasani basanono, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama. Ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja njiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapur kowe kok tak ajeni? Bapak, bapak. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Truk. Iki mau muni piye, Truk? Lho. Aku iki kelingan ora. Aku ora do makler mau. Ngene iki muni ngene iki. Muni piye rada cecakne? Ya. Petro. Kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Kon ngilo karo gicoke, kon ngilo karo cengele. Bapakmu kok bangun kayangan ki? Bapakmu ki gablek apa? Sing nggo mbayar cengele kae apa piye? Edian. Aduh. Enggak kuat aku, Truk. Nek enggak kuat nesu, Gong. Aku nek ora kuat semaput e. Ah, padune arep mundur. Anjur semaput ora. Muni ngono kuwi. Heeh. Edan tenan Baladewa, Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit, kowe iki urung lahir, Bol. Adi aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Ngopo do keplok ngapa, Truk? Seneng karo omonganmu. Omong ngono kon ngijoli dhuwit wae. Oh iya. Ngijoli dhuwit wae ora. Keploke nek ora ana apa-apane percuma. Sadar ora kowe? Hah? Walah Baladewa, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekutha, kowe nganggo bintang nang pundak, kowe nganggo derajat pangkat blas, kowe ora ngajari wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan. Uripmu mbiyen nang ndi? Uripmu nang Widara Kandang. Kowe dititipke karo Demang Sagopa karo bapakmu Prabu Basudewa. Mergo jaman semono war dipateni karo Kangsa. Ah ngerti kaya ngono mbiyen tak keke Kangsa men modar. Ngerti nek sifatmu kaya ngono lho. Aku sing nutup-nutupi nek prajurite Kangsa goleki sampean, aku sing nutup-nutupi nganti totoh nyawa. Ning tekan semene apa? Kowe tau ngekeki aku apa? Terus Gong terus. Ayo semangkean ora. Kowe iki mbiyen cilik-cilikane ya nyunggi garu, nyunggi luku, nggawa kebo ngluku nang sawah. Sikilmu ya gupak blethokan. Kowe iki ya mbiyen wong desa. Bareng saiki lungguh kursi sithik kowe glelengmu ora mekakat. Mbok sadar. Sadar ora kowe jaman semono ki ora nggon aku Gong, aku goleke wong 40. Kok nyoblos aku kabeh pokoke. Kowe njaluk apa engko tak turuti. Kowe omong sok kene iki dideki toilet. Sok kene iki diaspal. Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi seprene aku isih mlangkring nang watu seprene. Nggre bokonge sithik-sithik kena banyu mak nyes. Nyes, enak banget ya. Enak. Saya nek esuk kae wuhuhuhu. Luar biasa rasane. Ha iya. Hah? Mula sampean iki kudune sadar ora sampean ae dhewe. Sampean ngene-neke kula kewirangan. Kewirangan asli. Saiki arep ngopo? Taunana windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Barek apa jenenge kuwi? Jar kowe ora. Truk. Nah aku rada kamisosolan gedhek cengele, Truk. Oh iya. Saiki kulino nek ngomong iso gedhek-gedhek ora lancar. Oh iya. Mula untuk dina iki nganti sing jenenge akon bali Bagong truk taunana windanana. Ora gelem mulih. Ora bakal aku omong karo Bapak Semar. Nek para penjawar ora nggawa pustaka Jamus kelima sada, ora bakal bali. Ambok pepalange aja kok wujud manusa nen. Cengel aja ndas. Oh iya. Nek ndas edan aku. Iya iya. Taunana widanana nadan dewa mudhun ana ing jagat dadi pepalange Bagong rawe-rawe tatat. Truk. Rawe-rawe tat. Tarantas malang-malang tak puting puting putung putung. Tetep bakal tak lakoni. Lho, kowe nantang karo Baladewa. Apa kira-kira wani karo Baladewa? Oke, oke, perkara wani dan ora iki, Truk. Wani karo ora iki kowe. Oh, aku kok piye kuwi? Aku wis nganu wis guluku wis lara ya, Truk. Nganggo bengok-bengok ngerti kowe. Lho ta. Ora dirokoki ra ilang iki. Oh. Njaluk, njaluk-njaluk ora. Kari loro engko nggo nang mulih. Oh iya. Wah, ngirit banget iki. Nun sewu. Kula sing dadi wakile. Blek iki jajane iki rembukan apa to iki? Iki rembukan kok genti-genten iki piye karepe? Lah karo mungsuhe wong loro kok, Mas. Dadi aku kudu genti-genten. Ngene, pripun? Tak gawe sayembara, sayembara napa? Sapa sing cilik gedene iso nguliwati dene Baladewa? Menang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Nun. Sapa sing cilik gedene iso nguliwati dene Baladewa? Is menang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Muni piye, Truk? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadidaning Baladewa menang boyong pustaka Jamus Lima Sada. Tandingi, Truk. Semangkean. Aja di gawe gawe sayembara, awak dhewe ya gawe sayembara. Sayembara mau apa le? Baladewa. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuwandane Petruk bayangan pustaka. Lha sik sik. Kok aku? Aku seneng ngarep kok. Wah, kowe iki cilaka ora. Aku ora melu apa-apa kok. Ngoten sayembarane. Yo, iso ngelake aku boyong pustaka Jamus Lima Sada. Saniki. Yo, metu njaba, Mas. Sampeyan aja ngleleng. Kula arep ming ponokawan metu njaba. Truk. Aku metu njero ya. Oh ya sakaremu aku tak metu njaba. Metu njaba. Ayo, glancang nang kono garane. Petruk wis metu karo Koko Prabu Mandura, lah kok Bagong malah mbegogok nang kene. Kula tak takon, nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Lho, nyambut gawe apa piye? Ah genah to. Petruk mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngopo? Nonton. Mresane isen no. Dikira kula ora melu-melu tanggung jawab. Terus karepmu piye? Ki kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Kok suaramu kaya ngono? Niki wis kok emosi nek wis tekan kepalane ora wedi sapa-sapa. Ngono nggih, ya tak tarenke dhisik. Silakan, silakan. Werkudara. Kae ora. Kae gedhe banget. Pidak modar kula. Gegeden. Gegeden nggih. Arjuna. Ora mungkin Ndara Janaka gelem kali kula klengkrengan kali kula niku bose juragane nggih, Den. Iya. Aku ora mentala. Ah, prisa piyambak. Lah terus sapa? Ndara kembar ya ora bakal kersa gelut kali kula. Niki lho. Sinuwun Ndarawati, mestine Petruk kakang kula, Baladewa kakangne Kresna. Lho, kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Wah, geger rame. Wani tenan. Wani cah kendele. Koko Prabu, wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampean dereng nyoba kok medhep penak nek madhep ngur-nguran ngenten iki. Omong-omongan niku. Ora weruh raine, anane waton sero-sero. Kowe nantang aku apa piye? Ana sampean selo? Lho lho. Wong perang kok selo karo ora ki piye? Gampangane ora ana kegiatan. Nek pancen wani tenan ming rene. Oke. Wis nek ora tegeli ngene wis ben sisar geger. Petruk ya modar saka tangane Sinuwun Prabu Baladewa, aku mati saka tangane Prabu Kresna. Dimakamke ning Taman Makam Pahlawan. Ora gleleng. Kai gendera putih. Sirna Margalayu. Ayo nen di papane wong neter kadidane pancen kuwi arep nantang karo Sinuwun Ndarawati. Teng pundi papane wong neter kadidayan? Wani tenan karo aku. Sing tawedeni awamu. Lakon tiban senjata cakra ora mati aja duntang-nata Ndarawati. Kowe iki janjine ora nganggo pusaka, Mas. Kuwi janjine mung gelut biasa kok. Ora nganggo pusaka, nganggo pusaka kula emoh, kula wegah. Menang sampean. Lah aku senenge nek gelut nganggo pusaka kok. Wah, ora jireng getih wedi mati. Wis rasa gelut. Lho. Urung sida kok wis dibatalke meneh. Aku wonge gampang batalan kok aku. Anggere kira-kira sawang saka adono. Oh, mama ora sida ora sida. Iya. Lah terus karepe piye, Bagong? Nggih pun ngaten mawon kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya ya sing ati-ati. Ning panjenengan perlu menggalih. Antaraning Semar karo Sinuwun Ndarawati abot pundi? Pun ngaten mawon. Mang pikir, mang penggalih lelabuhane bapak, mang penggalih napa sing pun ditindakake bapak. Kali mang penggalih lelabuhane Sinuwun Ndarawati. Suwe sapa? Lho, nggih? Iya, Bagong, matur sembah nuwun. Pareng. Iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Menawi ya sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Iya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Ndara Sedewa nekula kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati, sing ati-ati Bagong. Sampun sinuwun mangke ndamel kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun. Pareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya Bagong. Pareng. Iya. Nek ora nganti kaya ngoten niku wis Petruk niku bola-bali wis nang di papan anggere ana daya padha daya barengi Petruk mesti geger. Dewi ngenane teng pundi Ngastina ya ngono. Ning Ngastina nggih. Jaman kapan? Jaman takon Ndara Garukaca niku lunga-lungane teng pundi? Wah, tantang-tantangan karo Durna kula ya semelang. Ning untung ya iso dicandhet karo cah nika wis waton iso waton ming gegaran kendel cok. Iya. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Pun Den? Iya, sing ati-ati. Lho, pamit nggih, Bos. Iya, sing ati-ati. Bareng Den. Iya, sing ati-ati, Bagong. Iya, sing ati-ati. Aku bali sik ya, Nem. Nggih. Nomormu ije sik mbiyen to? Tasih. Tak hubungi kok ora tau iso. WA aku ora nyemplung WA-mu. Nggih. Pun ngaten mawon kula tak medal jawi. Iya sing ati-ati Bagong. Jan aku gumun tenan. Mau ya wis tak jawel mau nika. Aja wani karo Sinuwun Mandura. Ning ngeyel Petruk ki anggere emosi niku angel dikenjaleni. Kula-kula niku nganti sok jujeg nek dikongkon bapak karo Petruk jane kula emoh. Ning gandeng bawane tresna karo Petruk. Nggih to? Iya. Pun nggih, Sen. Iya sing ati. Bareng. Iya sing ati. Kula nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit lho. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati, Pak. Iya Bagong sing ati-ati. Nggih, Pak sing ati-ati. Wah, wis ngono wae ah. Ndak selak kesuwen iki. Wis jam yamene ora gek rampung-rampune jejer. Lho nika, nika. Petruk malah pun gawa glugu nika. Napa mboten nyemelangi? Endi Bagong? Nika. Wah niki nek mboten ndang kula cegat, Sinuwun Mandura iso digebuki nganggo glugu ale Petruk. Sing ati-ati. Parang nyuwun pamit Sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati. Pun nggih Den. Iya. Pun nggih. Yo sing ati-ati. Ndara nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Ndara kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati, Bang. Wah, nyuwun pamit nyuwun tambah pangestu. Kok senes kok, Dan? Wong ngunggahke usuk. Kula edan. Nggih, pun nggih. Iya. Pun yo mbuh yo. Ya etoke dipamiti ora lahir batin to. Kowe pamit kok bola-bali. Amit bola-bali. Kok ora tanggap to iki? Semelangku. Kula niku le semelang kuwatir nek kula mungkur dirasani. Sing ngrasani sapa? Sampean-sampean niku. Le ngrasani piye? Aduh, Bagong mau kok urung tak kei dit. Nah. Enggak ya. Ada. Ayo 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 ayo. Arep guyu ayo. Aku ngguyu ki mergo weruh polahmu. Wong kok iso wae ming arep njaluk duit kok trobos kono trobos kene. Carane dhewe-dhewe. Sing arep ngrasani iki ya sapa? Wong ora ana wong ngrasani kok. Ora goro lho. Ora. Oh ya wis. Ya pun sekecake ora ndek perasaan. Ora ngrasani blas wis ora ndek perasaan. Menengo wae engko anggere bali dene tak dupake. Bocah kandhanane ngeyel batur kok wangkale ra jamak-jamak. Yayi, kula wonten dawuh. Sapengeripun Bagong lilan ana kula madal paselan kepareng paduka badhe menapa. Kula mboten ngikhlas menawi ponakan Petruk mangke dipun pulasara dening Koko Prabu Mandura. Mila kepareng kula badhe anyandhadan keparengipun Koko Prabu Mandura, Koko Prabu sembah kula ingkang ngumiring jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Werkudara. Nggih. Arjuna wonten paring adhawuh Koko Prabu. Rumangsa ewuh kaya penggalihing pun Kakang Kepiye Dimas, loro-lorone padha abote. Aku percaya marang kabijaksananing barep kakangku. Bakal mbok paringake Kresna kuwi ya prayoga. Ayo Pandhawa bareng sowan ning Karang Kadempel kuwi ya apik. Kabeh mung gumantung marang barep. Jer sampeyan minangka dadi pengayomaning para Pandhawa lan kawula sak negara Ngamarta. Arjuna darepe atur apa? Mboten ame arep-arep bapisang. Namung menapa dipun ngendikaken Kakang Mas menika kepara saestu. Werkudara, nggih. Nanging saora-orane bola-bali Dimas wis bisa paring pepadhang tumrap penggalih pun Kakang. Gandeng iki wanci bedhug. Munggah papan panembah nyembah marang sing gawe urip ana ing wanci bedhug. Sawise kuwi aja medhun saka sanggar pelanggatan nanging ngagungna asmaning Gusti, nyebuta asmane sing gawe kuwasa sarta sing gawe jagat marambah makaping-kaping. Aku percaya Gusti bakal paring kepadhang marang barep kakangku. Dimas kadangipun Kakang ora nyono babar pisan. Kuwi ingkang wigati lan tumrapun Kakang ingkang paling becik. Ing mengkono bubarna kang padha seba, jeneng pun Kakang kundur ngedaton. Yo ngestake dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Arya Werkudara. Purna gatining pananggilan. Sanutasa kundur ngedaton jelok saking dampar kencana kinapit gambaran gading. Kadheraken sanggaring Promban Ceti manggung ketanggung Jaka Paloro.